tetemengan timbang ana katresnanku. Nalendra pundi? Nalendra kelayutan Prabu Balongatandak. Oh. Wah. Mongko ratunipun menika mboten porem. Bathukipun kemawon sampun nglonyom. Biyo. Ewadene badhe nglamar anak kula. Ngalembono. Biyo. Ninggih wonten Nalendra ingkang gagah bagus, ageng inggil, sembada samukawisipun. Nanging mboten ngalembono, ingkang dipun pameraken namung anggenipun misaya mina. Ratu karmane kok mancing. Menika lho nggih. Mongko anak wadon menika kaya dene wong empit pedang ligan. Yen luput panggulawentahe, yen mrucut saka kekudangane bakal mbeler cangklakan kula. Nggih. Negari sampun kinepung wakul binaya mangap. Kathahing para Nalendra manca negari ingkang sami ngantu-antu dhateng pangandikaning pun Paman ingkang parikedah paring pawangsulan. Sinten ingkang badhe saged mengku Wara Srikandhi nanging nggih mugi dados ing kawuningan mbok menawi paduka anak Prabu mboten muningani menawi sampun setunggal candra tanging kalenggan mangke anak kula Wara Srikandhi mentar saking jero pura. Oh, anak Prabu, kesahipun Wara Srikandhi tanpa pepohyan tanpa pamit nanging jebul sareng kula taliti glethek petele Wara Srikandhi mapan wonten ing kasatriyan Madukara cecaketan kalian kadang paduka anak kula pun Janaka ingkang ngedeng pepasihan kalian garwanipun. Oh, anak Prabu, kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami ingkang agung tingkahipun anak kula ingkang badhe ngrusak dhateng kula warganing asanes. Nggih, paringa pepadang dhateng jagat Pancala. Nggih anak Prabu, jang Pantara Ratri amung cipta kulon ong tanolyan kaeksi mila katur ing kang Sundha maneh ong prasasat rageng ulun duh paman Prabu pepunden kula lempat diagung pangaksama paduka paman sampun kula tampi dawuh pangandika paduka paman Prabu bilih kadang kula Wara Srikandhi ngri kalenggan mangke
mapan wonten ing kasatriyan Madukara paman sampun kagungan raos ewet miwah pakewet dirgama sangga runggi dhateng ingkang putra Indrawati jer mboten badhe wonten samukawis ingkang badhe ngreribeti dhateng raos kula senadyan to kadang kula Yayi Warasumbadra nembe nedeng-nedengipun pepasihan kalian kakungipun inggih menika kadang kula Yayi K.I.P. Harjuna namung ideping tekad ingkang putra Indrawati mboten badhe pojo-pojo kawengku dening perkawis menika nggih kula pitaya sawetahipun bilih paduka Sang Sotyaningrat namung kula niki wong tuwa lho nggih kula niki wong tuwa raos kula kados tinancepan ri kemarung nggih kaya ngene abote wong duwe anak wadon ingkang wis diwasa malah ketemben kewala kula nampi nawala saking nagari Parang Gubarja ingkang dipun tandha astani dening Nalendra ingkang masih muda jejulukipun Prabu Jungkung Mardya Prabu Jungkung Mardya ingkang pareng nglamar dhateng yoga kula Wara Srikandhi enggo ngrikal nggan mangke kula dereng paring dawuh wangsula jernyatanipun Wara Srikandhi mboten wonten nggih nadyan to Wara Srikandhi dedunung wonten ing kasatriyan Madukara kula ngertos watak wantu lagak lagon miwah lelagian anak kula ingkang setunggal menika saenipun Wara Srikandhi menika ngangkat para nem-neman lan para wanita supados tuwuh gregetipun anggenipun ngudi ngelmu kanthi mandhegani asung piwucal satemah samangke mboten wonten wuta aksara ing negari Pancala saking wekal tegeng lan rigenipun Wara Srikandhi nggula wentah bab pamulangan pasinaon satemah pikantuk nugraha saking negari lah sakmangke sampun kasembatan ngedekaken pawiyatan luhur ing negari Pancala menika Srikandhi kejawi menika anak kula Wara Srikandhi ugi sanget ngatosaken dumateng gesanging para mongtani kanthi paring seserepan bab panggulawentahing pasiten pangertosan kawruhing tetanen mila kula aturi mriksani negari Pancala gemah ripah loh jinawi sedaya kala wau ugi saking tingkahipun yoga kula Wara Srikandhi menika bab saenipun nanging awonipun lho ing atase putra ratu mongko kudune kebak ing tata krama kenging menapa lunga wae menyang kasatriyan Madukara lajeng boten pamit dhateng kula oh nggih badhe kados menapa senadyan to paduka anak Prabu boten pakewet salebeting raos nanging kula tetep angraos bilih lenggahipun Wara Srikandhi mapan wonten ing kasatriyan Madukara tetep andadosaken perkawis mila saking menika kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dhateng paduka anak Prabu mugi-mugi Srikandhi mboten badhe damel kalepatan ingkang ageng wonten ngarsanipun anak kula pun Janaka tatkala narpa Kresna tantula sanyakra ring Persiwara Jahnawi Suta kang mungal kalih ing rata Taharatu miyangaken ikang Sarotama tan wartyan magawe pupuh diguna Sang Resi Sikra kang bala tumingal Campo samyong tali
Sedek nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabala ratu Kontapota maning katong Lho amit pasang Kalimantan sinaput ing ledune dumaweng tawang tuwang linebat ning Tulasari kula ingkang sowan sinuwun kula nuwun sampun sinengguh mitambuh kula dereng wanuh nyandang cara Nalendra paduka menika ratu saking pundi bidal kula wau jam sekawan tek ora pethuk ki piye kula nuwun sewu Kisanak menika ratu saking pundi lha nggih kula menika ratu sugih mboten duwe bojo mboten gadah selir mung royal kula nuwun panjenengan ratu pundi oh kula to nggih menawi dangu jasa kula menika Nalendra wingking saking negari Ngarga Grema ratu pundi Nalendra saking negari Ngarga Grema ingkang sudi mestani nami kula Prabu Grana Belang ratu saking Ngarga Grema Prabu Grana Belang wah hidung belang menawi bab kasugihan kula aturi ndangu nayaka kula mboten badhe wonten ingkang goroh bondo donya kula sak pratela ning jagat sampun malih kok sesamining ratu blorong kemawon ngrenteni dhateng kula papan dharma wisata kathah kula wangun kebo sapi pitik iwen yutan kula ngingu gajah ingkang ageng-ageng sumbangan saking Kamboja wonten madyaning Kitha Goro ngantos ing ereng-erenge wukir kula kebaki panti pijet ngersakaken menapa wonten anyaran wah njaluk disampluk ndase wong kula aturi kendel rumiyin nggih kula nuwun sewu lajeng keparingipun Kisanak menapa kula nuwun Sang Prabu sowan kula napa mboten ganggu amit-amit tilar saking tata krami bekti kula mugi kunjuk kula lungguh mriki mawon datang nino nggawa gamelan dhewe inggih kula tampi lajeng keparengipun nggih prasajan kemawon serat panglamar ingkang sampun kula aturaken wonten ngarsa paduka watawis 3 wulan kepengker ingkang putra Dewi Wara Sri Kandi badhe kula jatuh krama mangke rumiyin mestenipun Kisanak saged ngrakit kesabaraning manah labet ing rikala lenggan menika kula dereng saged atur wangsulan dhateng Nalendra sinten kewala labet sedaya kala wau gumantung wonten anak kula Wara Sri Kandi lho mangke rumiyin wong sabar niku wonten watese
Ingkang putra kula Jatukrama mboten badhe dawah wonten ing parang curi nanging badhe wonten kasur babut tundha sanga. Badhe dados garwa prameswari nimbok ratu bojone Prabu Grana Belang. Tapian mas dipun gepeng kelampahan. Dakon ninten gedene sak kenong-kenong mboten badhe muspra mboten badhe cara mesti kelampahan. Kirang menapa? Sang Prabu ngeturi winanga dinten mangke anak kula Wara Srikandi nedeng nglampahi Tarak Brata. Benjang purnamaning tanggal badhe kula aturi wangsulan kunjuk dhateng Paduka Sinuwun. Lho, mangke rumiyin kula sampun ngaturaken pisungsung pinten-pinten gedhong pinten-pinten prau. Kula aturaken dhateng nagari Pancala ing pangangkah supados ingkang putra Wara Srikandi saged kula boyong sakmangke. Dewa dene mboten Paduka ulungaken kula nuwun sewu kula aturi jagang sing jero beteng sing kandel. Jojo nuntap lere kinetap duka yayasini bijojo bang mawingo-wingo kumedhot padone ngladinitra kocak ngundarandir. Kula nuwun sewu Paman Prabu wonten menapa nggih? Menawi wonten keparing inggalih mbok inggih perkawis daya menika purba wasesan ing lampahan kaparinga dhateng Putra Mandura. Oh, nggih Paduka menika tamu. Daya tamu ratu menika mesinipun kedah kula hormati. Mboten Paman. Menawi wonten liyaning penggalih Paduka kula ing badhe murba. Oh nggih. Menawi kepareng Paduka mekaten kula mayogyani. Nggih. Prabu Grana Belang, nuwun panjenengan sinten? Lekna mripatmu. Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Oh, Prabu Baladewa sampean lho. Layak kok kowe mriki kok krungu kula uwuk. Mboten patek cetha. Keparengipun kabeh raja penglamar disemayani dening Prabu Pancala. Kudu ngenteni titi mangsa Kang Prayoga. Kula nuwun pangapunten kula sowan mriki mboten sowan sampeyan. Ingkang kula sowani Sinuwun Prabu Yatnyasena nggih Prabu Drupada. Sakranjang koplak pangandika sampean mboten badhe kula betaken kuping. Ning seklimah dawuh wangsulanipun Sang Nata Pancala menika ing badhe kula ugemi. Iblis lanet ora metu njaba ilang nyawamu parat. Ngaturaken panuwun dene Paduka Senggara Macan lajeng kesah tiyang menika. Wah, gatel kuping kula Paman. Nyuwun pangapunten ingkang agung mbok menawi damel singkaki sami mulat mboten dados menapa nggih. Wangsul dhateng adeg sekawit inggih mekaten kawontenaning Praja Pancala nggih lajeng kados pundi perkawis menika mbok inggih Paduka putra Prabu Sarimbit keparenga paring pepadang dhateng jagat Pancala. Paman kinten kula langkung prayogireh ning menika babagan kulawarga ing Pancala langkung utami Paduka nyraya dhateng putra mantu Paduka Yayi Prabu Puntadewa. Labet Yayi Wara Srikandi menika kadangipun anem Yayi Ratu Drupadi. Lajeng keparengipun kados pundi? Kula kinten namung Yayi Ratu Wara Drupadi ingkang sembada ngawekani dhateng sedaya lekasipun Yayi Wara Srikandi. Oh, anak Prabuan nggih. Terus tajemena maju ana gawe nggih. Dawuh Paduka Kanjeng Rama Dewaji amijing kang putra kula pun terus tajemena. Nggih. Sowana Mbak Yumu.
ana ing Amarta. Nyandya Nawala iki tumli aturna piye mungguh kawicaksanane si Puntadewa apa dene Mbak Ayu Wara Drupadi murih baline Wara Srikandi. Nuwun inggih istaken dawuh paduka Kanjeng Dewaji pareng amit madal pasilan aja kaya bocah lagu munggir. Nggih anak Prabu, kula paman. Sawetawis kula atur lenggah wonten Pancala. Paring sabiyantu dhateng reribet kula. Wonten ing Praja Pancala ngriki nggih. Nggih, ngestaken dawuh paduka paman. Nggih, pundi dawuh paduka paman. Terus to ketu, wonten dawuh. Bubarna kang gantung sebo ngrapetna pabarisan. Para wadya kinen padha reruntungan nggih.
Leren, Nduk. Iya, Mak. Santai wae. Iya. Rasah ting jledor. Iki wayangan meneng-menengan. Iya. Liri-lirian. Iya. Witekno ya sowan ana ing Karaton Surakarta Hadiningrat mapan ana ing pagelaran. Iya. Ki nek jaman biyen ngono pagelaran Jawi ngono ki ponggone Harya Dursasana ya, Mak. Ki mbiyen gendhinge semu kirang nek ana ki. Wah, seneng aku. Kaya adat saben kang wis awake dhewe dipercaya karo sedulurmu tuwa. Sedulur tuwa ki apa sepuh kono? Heeh. Tuwa katut. Katut kakunge. Iya. Panjenengane Mbak Yu Kitsi Emerson saka ing Michigan, Amerika Serikat. Oh, Mbak Kitsi saka ing Michigan, Amerika Serikat. Kagungan kersa apa ana kene? Ambal warsa. Ambal warsa. Ya suwane tegese tembung moncere saiki ulang tahun. Sing kaping pira? Nek kanggone piyayi manca kaya ngono kuwi rahasia. Dadi ulang tahun sing kaping pira ora kena disebut mergo umur ki nek ana kono winadi. Ora kaya sinden-sindenmu kuwi kok. Umur kok ditawak-tawakke. Kowe gelem pira? Wong umur kok di duwiti. Lah iya ya, Mak. Bola-bali kok awake dhewe sing ditimbali supaya nyangik. Ya mong iki keparengi Bu Kitsi karo Mas Wakidi Dwija Martono. Awake dhewe supaya nyangik nanging dipapanake lan nyuwun gungan kelawan sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwana kaping 13 Hangabei. Lan iki wis dikeparengake lumantar Gusti Pangeran Harya Benawa wis dikepareng paring ngampil pagelaran Karaton Surakarta Hadiningrat. Kagem pagelaran ulang tahune penyanyi Mbak Kitsi Emerson saka ing Amerika. Wah. Ing ngatasé ulang tahun pribadi kok kaya ngene meriahe ya, Mak. Mula kuwi. Bola-bali apa-apa ki kekuataning duit. Lah iya, Mah, jan duit ki rumah saku jan keranjingan tenan. Digoleki ndekno keangele ram. Lah iya. Bulane nek wis ketemu kok ya gampang mak telenik terus neng pagelaran kene. Wah, jan. Ya mula ngaturake panuwun kelawan ingkang sinuwun. Heeh. Lan kula warga Karaton Surakarta Hadiningrat uga penjenengan Gusti Pangeran Harya Benawa. Iya. Ingkang bengi iki uga kepareng nenggani lan lenggah. Tampa job badminton wae dibatalke mergo mresani wayang. Anjan. Piyayi kok kaya ngono? Iya, mulane kuwi, hah. Ambal warsa, ambal warsa, ambal warsa sakniki. Ngawur Wah, jan-jan Mbak Kitsi, Mbak Kitsi. Ambal warsa Mbak Yu. Ini nek Kesi pinter nyanyi. Ambal warsa Mbak Yu. Ambal warsa, ambal warsa, ambal warsa Mbak Yu. Guru ngono kok entuk 50.000. Jan. Matur sembah nuwun. Piye yo. Iki gandeng sing ulang tahun piyayi putri ya lakone sing munduti panjenengane dhewe. Iya. Ayo wayang minded panjenengane Mbak Yuki wis saiki wiwit neliti wayang. Mbiyen no piyayi karawitan. Ini saiki wis
mulai senang terhadap wayang kulit. Iya ya mak, iya kaya ngono kuwi. Mulane kuwi. Lan iki uga para pepunden lan para sepuh empu-empuning karawitan pujangga laras uga kepareng lenggah mengestoni. Iya. Kejaba kuwi uga para seniman seniwati kadang-kadang pedalangan lan liya-liyane uga kepareng padha rawuh. Iya. Ora lali uga panjenengane ingkang nggiarake pagelaran iki saka ing Radio Jodipati uga kepareng melu berkahi nyiarake penjane Pak Joko saka Nganjuk. Iya. Lan uga penjane Bapak Harto saka Rumah Makan Pojok Jombang lan encone ya kuwi Pak Dokter saka ing UGM alias Raja Mala. Iya. Piye kok semono gedene ora? Iya ya mak, iya. Iki bur manuk dibas mentah sak deboke saka omah. Iya. Mbak Keci ora nyawisi apa-apa ora? Debok iki ya saka omah. Lalu Iya. iki wayang gamelane komplit saka omah. Wah, kok ora kaya Gusti Benawa nek ngasta rak ngagem Kiai Kadung apa Kiai Jimat. Oh, lah kuwi putra dalem, nek ora putra dalem ora bakal kuat nganggo wayang Kiai Kadung. Iki nek iki wayang yasanku dhewe wayang anyar. Sirku ya arep nganggo sing sijine ning omah ke ya Kiai Kadung ning Kadung didol. Ah iya. Wah, sindene pirang-pirang nduk kaya padatan. Wah, akeh banget jiro lupat monem 7. Wah kok diokehi. Men ora nyangoni Dek. Sing nyangoni sing ulang tahun Dek mbok ben. Aku ora minggu liwat. Ya. Jan seneng. Kadang-kadang seniman padha nglumpuk kabeh. Ih. Iki engko kaya adat saben nek wayangan ki biasane bubare sok jam 4:30 esuk. Ning iki mengko gandeng manut karo kekuatan. Iya. Nek saiki wayangan bubar 3:30 jam 3 ki lumrah. Mulai sesuk isih iso nyambut gawe. Yen nduk tanjake sindene ngger. Wah. Iki kadang-kadang saka Jakarta ya kepareng ngawuh. Iya. Wah, Mbak Keci iki le ngopeni kanca-kanca karawitan ki nganti ora umum. Wong kudune nek ulang tahun ki sing ngaturi hadiah ki rak ya kanca rowange ning ora malah kuwalik. Malah sing ulang tahun maringi bebungah karo mayangkara. Wujute seragam lan ikete jangkep sak dandanane sing diagem bengi iki tepuk tangan untuk Bu Kesti. Wah kuwi Ya dianyari ya lagi bengi iki. Kuwi urung mambu keringet. iya. Wah matur nuwun ora lokak malah kebak. Mulane kuwi. Mula kanca-kanca mayangkara ki ya sing rada tegen nek nabuh ya aja diklerok-klerokke mergo iket ki urung bot. Ya wis. Pek ora mung pengrawite sak sindene barang komplit seragame wah. Sing beda dhewe ya mung sing rupane rada nyeleneh kuwi pesinden saka Kidul Parangtritis. Ngendi malah saka segara. Kuwi Mbak Minten saka Mandan Sukoharjo. Karo sijine kae sing klambine rada abang ning rada merah jambu. Iya. Kae sinden kok ngendi? Kae apa sinden? Iya ana wong kok. Wah. Kuwi adikku wadon sing melu ngguyupi kanca-kanca. Wah, kuwi adim kok ya duwe adi wadon barang to Mak Sam duwe. Ya kuwi dlondonge Mbah Marno. Kuwi wah. Ya.
Wah, adimu tenan, adiku tenan sing nomor 5. Wah, no, kok karo dulur kok lali nomor 5. Nyawang wis marem. Ning suarane jan kaya telek. Nek blegere ngono ya kaya-kaya ane suarane iki lho jan. Walah jek enom kok kaya ledek mentir. Ngemprok-emprok. Ya iki Casey ya. Ya. Turuk ning. Tok. Ya apa, Nduk? Casey. Dalam, Pak. Nah. Ora karipan. Ya rada ngantuk. Ora jane aku gumun kok. Kowe iki jane sindene sapa to jane iki? Dik wong nek nang endi-endi dik enek iki lho. Nggih, aslinipun kula sindenipun Pak Purba. Oh, wis mantep lahir batin. Nggih no. Ora ngapusi, Mboten. ora dibayar gelem. Wow, niku nggih pikir 2 kali. Oh, lambene ya. Mboten, Pak. Iya. Tapi karena Anda sekarang sudah sukses, terus ikut dalang-dalang yang bertaraf nasional, ya. Wah, nderek Pak Naryo, nderek Pak Anom, Pak Mantep, Mas Endus, Pak Joko Edan, wah. Nderek Gusti Benowo, wah. Tahu dijak Gusti Benowo? Sampun, Pak. Mancing. Mboten. Dodo nyenengi. Piye, Nduk? Bedane piye? Nek Gusti Benowo nek ngasta nek karo Pak Purba piye? Nek blegere ning panggung Gustine medeni to. Oh nggih, nek ning gantengipun sami, Pak, tapi enten bedanipun. Bedane apa? Pak Gusti Benowo menika menawi ngasta. Nek Gusti ki rasa kei Pak denggelmu mlocot ora. Pak Gusti menika. Gusti. Nggih. Pak Gusti menawi Ku njaluk tempiling tenan bocah iki. kersane to Pak, nggih akrab kula kalih Gusti menika lek ngeten niki yo lek teng biasa kula mboten wani nggarapi amargi menika putranipun ratu. Ngoten. Gusti menika anggere dalang ingkang benten kalih panjenengan babakan menawi nyuwanten Pak. Gusti menika anggere suluk saya munggah. Niku anggere jenengan sing nerakaken mesti sip banget. Coba jenengan nerokne Pak. Ora sudi kok. Kowe arep ngedu dalang karo anak ratu kowe. Cengengesan ora. Engko nek aku nirokke lak Gusti duka ngono to karemu. Mboten. Men gelut karo aku terus aku kalah ben ngepek kowe ngono. Mboten Ini ya memang wibawa seorang putra raja itu ya memang mempunyai aura yang berbeda dengan dalang biasa kok, Wok. Iya toh? Nggih. Ya, mula nek pengen duwe aura ya kaya darah biru, kowe nderek Gusti Benowo, men dijak kungkum. Piye kungkum karo Gustine? Kungkum. Mboten, Pak. Adem. Piye? Adem. Cengengesan ora. Ah, ning apik kok. Wah, ning Gustine ngasta ya. Wah, senengku ki anggere lakone Kresna Duta ngono, Nduk. Wah, Kresna Duta anggere mulai padu ning kraton Ngastina kae. Salya ngunek-unekke Karna kae. Karna, bajingan kowe. Duh. Niki Gustine lho iki udu aku lho. Wong sing muni ya lambene sampean ngono. Nek lak muni nirokke, wah. Ning mono ki mantep tenan. Urung metu kuwi urung. Padha-padha kelingan Gusti misuh kok kelingan wayang wong. Wayang wong aku ki tau ndelok wayang wong. Lah nek mbuh ya sing dadi Gatut sapa, kaca ki sapa? Lakone ki Gatut Kaca Gandrung, ya ta? Mongko nek Gatut Kaca Gandrung ki lak nembang ci balung pakel. Lah ndelalah le njupuk nada ki ora temu-temu. Ba sutradane kok njero bajingan.
Lah kok bapak kok ora temu-temu. Ba. Wah, eneng-eneng bae. Seneng aku. Wah. Mulane arep mayang wong ya sing profesional, laras ya kudu sing. Lah iya. Padha karo dalang Prapto Panuju iki. Omahe ngendi? Jakarta. Bar suwuk songo tolong tandutang meh. Arep meh rahina telu ki lho. Meh modar aku. Seneng. Ya ora rawuh ngaya-aya nitih pesawat malah mbok garapi. Wah, saka Jakarta rawuh matur nuwun Di. Iki malah budayawan ya penghayat seni ya sang maestro babakan kawruhing pedalangan sapa penyanyi Bapak Ki Haji Bambang Murtioso Eskar M Hum kepareng rawuh. Wah, lenggah ya kanca-kanca STSI mestine ya pirang-pirang. Bapak Anom Sukatno. Ya. Mayang kok sapa Mas Katno? Seneng kuwi braoke. Agek adekan Wirata bareng ing pinggiring Bengawan. Seneng aku Kesi, Kes. Nggih, Pak. Nggih, senang. Senang di mana kalau ulang tahun di sini dan di tempat yang lain? Nggih, paling seneng teng mriki. Sebabe? Amargi nggenipun jembuar sanget. Terus kathah tiyang liwat dus mungkin lek mireng swara gamelan tukang-tukang becak nggih sami mirsani mriki. Nonton, Ding. Nonton mriki. Oh, arep nonton prejengamu kuwi. Mboten. Kok kan mireng ning Ningali radio jenengan. kok kaya ngapa to sinden Kesi, sindene Dalang Purba jane kaya ngapa to poreme. Ya Allah. Ning asline nek suarane ning radio kaya bedah-bedahke speaker asline ning wonge letek ngono kuwi jane asline. Ya ben, rasa ngenyek. Wah, tapi sebentar lagi kan merit. Nggih, Pak. Dadi manten. Nggih. Tanggal pira, Nduk? Sekawan 12 Agustus. Oh, 14 Agustus di Teng desa kula. nggih. Payangan. Nggih, mesti to yo. Sapa? Pak Purba. Ora kok bayar tak tutuk cengelmu. Ya Allah, tenang ngoten lho, Pak. Lah kok ndemben kowe ngomong jare kowe nyinden melu aku iki gur nglumpukke dhuwit, engko arep mbok balekke nyang aku ya. Pak. Wong kok ya hitunge kaya ngono lho gumun aku. Wong sinden sak sindenane juta-jutaan kok. Nek nderek panarya hampir 5 juta kok. Wingi iki latihan ning nggonku tak kei selawe kok ya gelem lho. Gumun aku. Wong kok ya hitung men to, Kes. Ning kowe tombok ya, Kes. Wong taksine 30.000 kok latihan selawe. Nggih to, mbok sak pole. Wis rasa nyangkem. Kesi, Dalem, Pak. Anda harus menghaturkan selamat ulang tahun kepada Mbak Keci. Ayo. Oh, nggih mesti. Kagem Mbak kula, Mbak Kitsi, kula ngaturaken selamat ulang tahun, Mbak. Semoga panjang umur, mugi-mugi panjenengan dipun paringi kesehatan, kewarasan, benjing menawi ulang tahun mulih kudu nanggap wayang nggih. Seneng bisa. Dalangipun Pak Purba. Supados kula dipun jak. Iya, genduk nduk Kesi ya. Tembang nggih. Nggih. Nggih, wah. Ngono pamundhut pirang-pirang. Kula Ketua Pepadi Jakarta Barat. Wah. Kok tekan kene iki. Sesarengan sami dinten tiang Banyuroto Kebumen saking Jakarta badhe nonton kridanipun Dimas Raden Tumenggung Purbasmara. Nggih, matur nuwun weh. Nyuwun lagu. Wah, nggih. Weh lah sindene renek kok nyuwun Banyumasan. Saking kula Kanjeng Raden Tumenggung Haji Sucipto Wiro Nagara Sarjana Hukum, Marskal Muda TNI Purnawirawan. So Bapak Haji Haji Suyitno. Nduk wis ijolono nggih. Ya Nembang caping gunung, Pak. Caping gunung. Nggih, suarane wertuk geroke. Oh. Geroke. Yo.
mung ning Kan? Apa? Ganti. Yen apa? Lu nopo? Kalian Mbak Nino kan ganti. Nah, iya. Ini sik bawa tanduk sing apik wong kagem Mbak Keci Nggih. kok. Anu. Dandang gula Semarangan. Iya, wis kenek. Yogya nira kang para prajurit lamun bisa samya anulata dueng nguni caritane he he Kaya ngono ki rada gerok, Nduk. Lah, semantan kula ngaten niku lho, Pak, kangge jenengan mireng to, Pak. Lah kok doyan duit ndekno? Ya mesti to yo, nggih kan nggih mbayarin jenengan. Wis cetha nek ngene iki, wis cetha. Oh, sok aku ki ora anu, Nduk, tenan nek ning karo kowe ora ngarep apa-apa blas wis ora. Kan? Ora. Janji lho, Pak. Hmm? Sekseni lho niki teng kraton lho, panjenengan janji lho, Pak. Loh, kosek ta? Ayo. Kosek ta tak teruske. Aku ki nek karo kowe ora ngarep apa-apa, ora ngarep-arep samu barang kejaba duit. Kowe iki nek Gusti Allah, ya ampun. kuping iki ngrungokke nek wong ngomong ki ora. Nduk. Diapik-apike aja nganti blero. Sok. Piye bojomu ya sida kae? Mas. Nggih. Saka Jerman kae. Nggih, Pak. Waduh, ndah apike ngono. Wis naik ke pelaminan ngono ndah bergiase. Ya Allah. Lah iya kek. Sing siji dhuwur ngene kek, sing siji ngene iki. Terus engko dung ding dung ding dung ding. Coba kendangi. Hei, aja mbok kendangi. Ah. Purnomo niki kalih kula musuhan kok, Pak. Sopo? Niku sing ngendang niku lho. Ya ora apa-apa, wong kuwi tak bayar kok. Ya kon ngendangi wayang apa nek kendang-kendangi sinden ora. Sida kae Mas apa kae? Nggih. Bojomu kae lho, Tuan Ambeien. Asem wae. Tuan Ambeien apa Tuan Sipilis? Pun ngelek-ngelek pacar kula, Pak. Mas apa kae jenenge? Rainer. Oh, Mas Rainer. Nggih. Wah, dah. Jan. Kok kaya sing nggo ngejar pernis kae. Kae tiner. Rainer. Kula mboten napa-napa, Pak. Apa? Kula niku asline ngertos. Apa? Biasane tiyang niku lek ngenyek ngoten niku asline cemburu Wah, ya sure cemburu apane iki? Cemburu. Wandamu cemburane. Wong nek guyuhe kaya pitik didamu. Kowe iki nek guyu ki ngoco lambemu ki. Ben to, Pak. Ora kaya pitik babon didamu anune kae. Guyu kok. Ngono kok. Wah, Nggih, mpun, sok Pak. nganggo cara Surakarta basan apa sing jangkepan Kanalindran kuwi nek mantenan. Nggih. Bahasan kalih. Oh loro-lorone. Nggih. Lah mengko gegermu panunen. Kok jenengane ngerti apa panjenengan sok tahu ngerti, ayo. Adek ora ngerti ki lho. Alah awor sakyaene. Kowe iki nek ganti kurma prucut ngono tok ngerti. Ya Allah. Lah mbok Gusti Benawa ya preso. Monggo ya tau dicandalang. Sia-sia, Pak. Kula nuwun sangyaning para tamu. Penganten tumunten badhe dipun panggihaken inggih menika Sukesi kalian Tiner. Ung ning ung. Iya. Ya Allah.
Nangsan. Lah wong cah cilik ngono kok milih londo lho. Kowe nek aku dadi kaya Ndara Bratasena karo naga gini kae kowe engko. Ayo nduk terus kene nembang. Handeli rasang Prabu inonono Sasrabau ing Maes Pati ren Haran Hampeteh Su Wanda nek nggon kene iki mau bener. Ngono rada bener ning ngarep. Ya apa? Pelabuhan nipo Pak. Apa? Anu, ini kula ajeng nyuwun berkah. Sapa? Ingkang ngendang Bapak Kula Watidi nggih, Pak. Lho. Kuwi iki sing duwe gawe kok mbok perintahi piye? Mboten napa-napa. Mboten masalah. Ya, apik. Gong ning gong gong. Para hadirin yang berbahagia. Mandamu wong tuwek nek diobat-obet ora. Pak. Ora. Lah terus anu itu Morotuwa ya toh besan dari Jerman ya datang, Nduk. Nggih mesti to ya. Nek saka kono ya rawuh mrene. Nggih. Ya kakung putri ngono, Bukmu. Nggih, Pak. Lah Morotuwamu lanang asmane sapa? Oh, iki kudu ngerti lho. Calon Morotuwa kok wis diwenehi swargane mati ngrasa kok ora ngerti iki piye? Sapa? Oga. Morotuwa kakung sapa? Kesi. Nggih, Pak. Sapa? Bapakmu Morotuwa sapa? John Hansen. Ora ngandel kok. Ora iso kok. Oga mungkin ndak digarapi. Ora digarapi, aku tau kok diganti jenenge. Wong luar iki jenenge ora tau ganti. Ketoke aku ndekne dikandani karo Pakmu, Pak Wagiman kae lho. Sing jare besane iki jenenge Tuan Rutol. Heeh. Bener. Tuan Rutol. Bener, Nduk. Ru sapa? Nggih Pak Rudol. Lah iya Rutol. Wah, aku ingat MC-ne piye nah MC-ne lho.